Kocap angge surat dan adi lo sampun nyadem adi begambang pustaka raja rene angge surat dan adi durung ngerti ana di papan panggonan negara Kalangka mencol kesasar ana petapan Kendari Sodo. Sapangin nggih wonten dawuh kok beda banget sowanmu kepiyen yen ana patuladan mesti bakal ana tamu sliramu tak kongkon liwet gedene kendhe sak jambe nggih begecek mawon mboten mateng-mateng mbah iki ana tulodo bakal ana daya tapi ora mrene. Daya iki kesasar. Mula mulya iku cegoli sak kendhil iki mengko kanggo nyuguhi karo daya iki. Ayo geba. Dadalan susulen. Ana wong lalang ana pelataran pendopo. Kendari sodo. Ayo. Apa pedes? Aku tak kena marah dan kane urip ledawa pangeri iki. Manggir miyit boten sisip pandulu kula menika kados handaka pertapan iya Raden iki pertapan Kendari Sodo aku sang ngayugi penembahan begawan Kapiworo bodhika penembahan begawan Kapiworo iya lah ingkang wonten pinggir menika. Ae woro. Aku cantrik sapu angin, Des. Kok Des ya apa? Sapu Des dudu wong. Iya. Andilo, lho. Paduka kok saged pirsa. Nggih menika nami kula. Awak niku dutane Bathara Rama. Diduta tindak kalem.
kok nangis kok ora kelakon, awakmu tindak ngaleng, kok awakmu ora ngerti. Jenengmu Anjelo dituto Bathara Rama. Awakmu nyuwun sangu setya ampal bumi. Banjur setya ampal bumi jegur ana bengawan ganggu cobane wong urip ora kena sembrono. Dicoba awakmu dadi dutane Sri Narada. Sepisan awakmu dicegat Madyabala dicegat. Coba sepisan awakmu lolos. Genep angka loro sliramu kesasar ana yaiku bengawan ganggu. Ana kayangan handapan dibundut mantu karo Bathara Gangga Dewa. Saiki kesasar ana kene kalamu siram ora diterno karo anak cantrikku tindak ngalengko ora bakal kelakon. Anjelo tindak ngalengko ledalah Raden Sang Ringu Begawan. Kula siap iya. Delok pertapane pertapan gaib. Nih. Waduh, Sang Ayugi penembahan. Ningali wibawane Andhaka pertapan Kendari Sodo. Kados semyak rasane penggalih kula paduka saged pirsa sak lebeting lakon. Ning awakmu sak durunge tindak ngalengka iki ana wujuding sego liwet wis lumrah yen ana pertapan ana daya iki kudune mangan luwih dhisik. Moro gage tampan ana sego liwet iki kanggo dahar kanggo sangu tindak ngalengka. Ngono ngrigor sepeng kawuningan ngono manmarupa dono sampun prateng witeng naga sari. Batine Anoman, batine Raden Anjelo. Lah dialah. Lah wong sego liwet kendhile gedine sak jambi ngene kok dadak diumpon mangan aku. Pikire Raden Anjelo kaya mengkono diwaca karo Begawan Kapiwara. Cantri sapu angin, nggih mboten dawuh, Mbah. Ngrasani Anjelo. Ae masih mau tembok entek. Wis Anjelo moro gaji daren. Kocap kacarito liwetan gede ini sak jambi dikemil kalau Raden Anjelo dipolok kok orang tentek. Anjelo kejengkelan diuntal sak kendiri kendiri. Wadalah kemarat. Hai, moro, moro. Entek Anoman gigi sampun. Wis entek gigi sampun. Tak kira durung entek. Ayo durung entek. Anjelo. Kok entekno ora bakal kelakon entek. Dulun manjing ana ing kemilam ngiwone ngedagat sak idene nang seni. Ah.
kok bot sakit mlebet dhateng jiwa angga kula. Manggon ana kemilamu. Mula yen ana rejare jaman besuk yen ana lutung ana bedhes. Mangan mesti nyanggrok ana kemilan kiwa kelawan tengen. Anjilo cek diterap ke marang anakku cantir sapuan. Eh, ayo tak tenang anjilo tidak kalah kok. Alah jalan. Sapuangin jari ngeterno ngari ae. Ih, cantrik sapuangin. Ono bareng. Anten agi lo, diki o. Ayo, bareng. Aku ora ngerti jalane ono ndi papan panggonane negara Ngalengka. Kowe salah, diki o kok tak tututi. Ayo, bareng. Jalan bareng. Iya. Raden Anjel tututono aku, kelangkung gak aja nututi lo. Kok dibanter? Wah, gak kena disepele. Ngetes Raden Anji lo. Tak rapal ngaji bading celiring. Disi aku Raden Anji lo. Wah, kebala aku. Anjilo ngerapal aji badeng keliling. Tak harapan aji cantik bisa aku anjilo. Podo gembrakai Raden Anji lo parang dini yaiku cantri sapuangi kalap-kalapan orang ini adil kaharan kesasar otak paling jagat wetan. Sapuangin jedegmu sak ganggel mengkini wang kok datak pelayu banter opo sing kok gawi balap Raden Anji lo. Ngono banter aku timbang awakmu
Wis tutuk. Hah? Wis tutuk kebarus. Kok kebarus kebatus? Wis teko ngalah kok. Ah, liwat. Liwat. Iya. Liwat ado iki rak tampling Jakarta telat ya Allah. Yen koyo ngono sirami ku ora kenek kanggo sepil tak jaluk. Wedang wae aku ilmu. Dodo kancik ana negara Ngalengko karben Raden Anggila wae. Eh, gak lakon. Yen awakmu jaluk pedangane iki sempalen. Bauku ala jala kepal kurang ajar iki. Kelamu kok diiwe. Ih, kantrik sabarin. Ayo. Toto sama aku. Tak cekel tak untel-untel mati. Gak berjalan. Tosan podok mati podok dicayani gumbel kiwo gumbel menengah orang ini adrin sekarang dumawang datang ke sana begawan gabu woro Thank you.
sih. Dikongkon tindak ngaleng pokok malah Poncokoro gumbel dawak ono ngarep iki karepe opo? Ledalok. Nggih mriku cantri sapu angin ingkang landang rubet. Eh ora. Mboten kula sing salah, Mbah. Aden Anggila. Nyuwun kagedhan kula kapure kula medhang dhateng Raden Anggila kula mboten para kula dak gelut. Kon iki Anggila ngene ya. Ana tembung titi mangsa kala. Titi tembung titen mangsa wayah kala blae. Ora titen karo mudune wayah mesti bakal blae. Mula Anggila wayah ora kenek dihindari. Nek duduk milih aja kok milih karo ben ora ana apa-apa. Dene iki wis wayah. Dantri sapu angin. Kabeh menungso iku mesti bakal mati ora dadak menungso iku mlungsung ya. Loh. Sampeyan kok ngatur, Mbak? Karep sampeyan iku yo apa, Mbak? Aja nangis ya. Wayah iku kudu diwayahno. Anggila, mun ndi kok adahku? Aku tetep Andoko pertapan Kendari Sodo iki. Besok pertapan iki gonono. Yen aku nyawiji marang siramu mengko enggal kancik ana negara Kalengko. Lah Rakyan Sinto. Iki manggon ana nggone Taman Suko. Rakyan Sinto iki diselok ana jroning Taman Suko, lanjut Taman Suko kuwi ditunggu. Dulure yaiku putrine Gunawan Kuntawibisana kadang Kalengko Diraja kang burit. Anggila gagal. Sendakepo atuh cukup tunggal Anggila. Yana ngrigor seteng kawuningan. Daya-daya sekaleng geng leno genggrang kocap kacarito pandeng pinandengan begawan kapiworo para dening Raden Anggila sumusuping sukmo kelawan rasa sambung marang rasane Raden Anggila begawan kapiworo sarang sorot sinorotan begawan kapiworo panjing dateng angganing Raden Anggila cantrik sapu angin uga panjing dateng Ragane Anggila. Ilangan begawan kaduwara kaya kaget Anomandayawati. Tanpa sangkan moro ilang musno begawan kapiworo yen kaya ngono manjing nawiji marang badan saliraku yen kaya ngono muga-muga jagat sak isine nekseni ilange begawan kapiworo jenenge tak gawe yo Raden Anggila yo begawan Kapiworo
Ya cantrik sapangi ala dalah. Aku tak kanci ana negara Ngalengka Drajaya ana ndi papan panggonan negara Ngalengka.